Sugeng Siang. Awal karnasipun Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun pinaringan kasarasan karaharjan kawilujengan tansah kajiwa kasarina dumalang kutha lan panjenengan sami. Ingkang kula gumati Ibu Rora Adinda Aurora, sarjana pendidikan minangka guru basa Jawi wonten SMK Dharma Bahari. Tepangaran nami kula Dimas Fahri Akbar saking kelas XT 11 TKJ 3. Wonten mriki kula badhe tindakaken praktek pitato kanthi judul Katitipan ning Sekolah. Para rawuh ingkang kula hormati, kenakalan ing sekolah kados tawuran alit, nglanggar tata tertib, bolos, lan nganggo kanca punika saged nuwuhaken nama elek sekolah lan ngrupakaken awake dhewe. Mila kula ngajak rencang-rencang sami supados ninggalake tumindak nakal lan tetep manut aturan sekolah kanthi disiplin lan tata rama sekolah dados pasing nyaman lan prestasi saged kita raih. Kesimpulan, nayo sami ngandelani kenakalan lan jaga tata krama supados kita kabeh dados siswa sing becik, bangga lan nggawa nama sae kangge sekolah. Cekap sumanten ingkang saged kula aturaken wonten pitato manika kula aturaken nembah panuwun kangge kawitasinipun. Boten kasepun ika kula nyuwun aguning samudra pangasami manawi wonten minang langkunipun dumateng pitato manika. Waras Rahayu.